Monggo Ndara. Mangga Ndara. Diajeng Ridwan. Aku sing teko diajeng. Aku Kang Mas Damar. Nyawang kelawan kuda meta anggone rerangkulan pindho mimilan minggu. Menapa saestu pangandika panjenengan? Menika jenenge wong tresna. Apa iki? Rak nggih mboten benten kalian panjenengan. Kok bisa? Nyatanipun sandang penganggone sami ijone. Oh, perkara bisana wae ora sandadak di kedawa-dawa. Nanging ngene Jas. Sawisipun Kakang mlebu sakjroning taman sari. Saya pun Kakang nyawang kelawan cak kuda merta kelawan gaya. Kaya-kaya tenyuh sakjroning anak. Mula ora pantes lamun awake dhewe cumondhok ana sakjroning taman sari. Sawetara sesitan luwih. Kadang badhe wonten tindak pundi. Ana ing pepungkuran ya. Katen, panjenengan menika rumaosi sepuji. Diajeng Hyang. Ayo jadi Iku jenenge wis tanggap sasmita. Katen iki Kang Mas. ayo. Monggo caket mriki Kang Mas Damar. Jane aku wah pekewuh. Perkara Kang Mas Cakradara lan Gusti Ayu Tribuana Tunggadewi ning papan kene.
mumpung ana klodangan, ayo padha seneng-seneng, padha lelomban ana ing samudrane asmara. Kang Mas Kudamarta, kula minangka katresnan panjenengan sanget. Yen ta panjenengan kepengin sanget lelomban wonten samudraning asmara, nitih baitaning katresnan kang tumuju wonten ing kulone bebrayan. Kula badhe lelados dumateng panjenengan kanthi lair tumisin batos kula. Manah kangkal tamanmu Wuyung. Apa isih Kang Mas panjenengan ke taman Wuyung kalian? Marang wong kang ayu susah lamun den lalekno. Kula suwun kanthi sanget panjenengan menika ampun supe dhateng kula. Darmane kedahsu mandi dan amung sedelo nambani kangene ati sapa manes kaya Kudek nyonguduk duri Sampun ta panjenengan disambut kesanganan yen panjenengan boten uang malang nyangka
anggonmu meminta marang kanugrahan Gusti kang agung. Dimen anggonku sambung tresna kelawan sliramu. Ing bisuke bisa nganti kumekaning. Sampun dereng. Jebul kowe. Menawi dereng kula tak dereng. Sliramu arep Kula menika iku pekewu. Menawi mirsani panjenengan kekalih. kok bisa nganti sliramu kuwi pekewuh lan pekewuh. Apa jalaran? Nggih jarane kula saged ton panjenengan menawi kula tebian tertentu mboten nggih. Ngoten nak. Karena anggonku sambung tresna kelawan Diajeng Triguan. Kuwi tan ora ana bedane kaya dene sliramu. Anggone awake dhewe andum katresnan ki mau tansah dedemitan. Ora pantes lamun sliramu lan panjenengan cumondhok ana ing dalem pamarga. Merga ra ketampe wae ing mengkune yen kadenganan Sinuwun Prabu Jayanegara. Cilaka kanggo awake dhewe. Kersanipun Kang Mas Cakradaya. Reh dene awake dhewe tenemu kelawan katresnane dhewe. Ora pantes kalamun cumondhok ana ing dalem pamarga. Sawetara ayo padha ninggalke ana ing dalem pamarga. Menawi ngaten monggo kula dherekaken. Menjelang menika hasil ninggalke kula to Kang Mas. Diajeng ngrasa dadak pas lan cemerlang. Ora bantalan kula aku bakal tekon njenengan. Sakwise pengkadang kontang saka ing taman sari bayang. Pancen ora tak selaki sedya lan karep wirak golek gegodhongan kanggo bobok yen to ing mengkone ana pawongan sing njaluk sabyan tuku nanging Brasil Apa wis entuk bobok kuwi mau Kakak? ora perkara bobok ki ora aku mandhet ana sak tetengahing dalan mergo aku keprungu kabar sing ora enakke sak jroning atiku mergo apa yen to tak gagas yen to tak nalar iki yo apa amarga saka menungsane apa ya saka merga kapojok ing kahanan Ger aku sing teka, Ger. Panjenengan nika kersa rawuh wonten napa kula. Merga kabeh kowe mau aku ira utusan. Dutus karo Kanjenge Sinuwun Prabu Jayanegara kang parikudu teka nyang papanmu kene ngono lho. Nun sewu Gusti Rama. Yen to panjenengan menika tak utus kula teng
panjenengan pados wonten ing rompok kula. Yen to kula menika kagungan dosa lan kaluputan. Ora. Kowe ora ndarbeni kaluputan lan dosa. Mergo kabeh kuwi mau kondangku wis dingerteni karo Sinuwun Prabu. Kondangenane bab nggonku paring tombo marang liyan. Lha ya nah. Tabib jenengan iki ampun gegojekan to. ora. Wong kula niki namung tabib wonten ing Karang Pradesan. Anggen kula sabiyantu menika rak kalih tangga teparing mawon. Neng katuran priksa ya. Mergo kowe saben ana wong sing lara mbok tambani kelakon waran. Enggo Sinuwun Prabu ngutus karo kowe kang supaya gelem ngracik obat utawa ramuan. Mera godhong gegodhongan kang supaya ditambahke karo Sinuwun Prabu Jayanegara. Kang wetu dina iki kan gerah. Gerah bisul malane nek lumaku iki dadi teng jabang bayi. Gusti Ramapati. Iye. Umpami saras lan botene menika rak saking ngarsane Gusti Kang Aker Saka. Yen to kula menika namung lantaran. Nanging kasunyatanipun umpami menika sampun dipun pirsani kalian Sang Prabu Jayanegara, kula nilak gigunging panangu. Neng sing dikersane panjenengane kang ngracik wujuding obat kagem Sinuwun Prabu kang dikongkon boboke garwamu bojoku. Cih. Kula pitados, rak ngeden. Nak umpami wonten ing Karang Pradesan, tabib kula, ingkang ngracik kula, ingkang bobot inggih kula. Nek iki nek wonten ing Karang Pradesan, mari kula radi srogal-srogal. Mbok menawi ingkang dikersakake kalian Sang Prabu Jayanegara kanthi lembah manah alus men ing manipun saged ngantun. Ya kaya ngono sing dikarepke kula saka kuwi selak kesuwen aku tanggal ngonjo atur ya. Yen to mekaten namung tansah nderekaken lampah panjenengan Gusti Rama. Wis pamit dhisik ya, Ken. Le, Duk. Hati-hati. Kamu nderekake. Kakang Ratansa. Sinuwun Jayanegara iki. Wong cekok mis angger pro bocah wadon sing ketoke ayu, iki mesti disenengi lho Kakang. Iku ora mung siji loro, tangga teparo kuwi akeh banget sing wis padha mangerteni lho Kakang. Ini lho Prasini. Kowe iki nek umpamane mene tetulung ora sah dadak madhep manut. Iki mono wis kuwi kewajibane awake dhewe. Mene teteken sing wong lagi nandang kaliyon. Paring pitulung pawongan sing butuhake. Sing ngersake iki Sang Prabu Jayanegara lho. Kamangka Sang Prabu Jayanegara iki ndin panguwasa. Lho, gedhe cilike bener lan lupute kono bisa gumathokake, bisa nemtokake. Lho nek umpamane awakmu lan aku iki mono badal dawuh pangandikanipun Sang Prabu Jayanegara. Tak cilaka to. Aku wedi kok Kakang. Jalaran tangga teparo kuwi ngandhake kaya ngono lho. Ini Sang Prabu Jayanegara iki mono kandhane tangga teparo. Iki tok mis, ning aku ra ndene kapitayan sing kaya ngono. Merga kono iki salah sawijining pengayoman dadi tuladaning kawula wonten ing Kraton Majapahit. Dadi tumindak sak pecak tembung sak klimah. Iki mono kanggo tuladha kawula ning Majapahit. Dadi sing tak jaluk kowe gelem musadani Sang Prabu Jayanegara mengko tak racikke bobok lho Prasini. Wedi kok Kakang. Apa sakjroning atiku yen aku supaya tumuju nang Majapahit. Prasini. Kowe iki mono rak bojoku to? Kowe tresno kanggo Kakang apa ora? Yo lair temu sing batinku Kakang. Nanging kene ngopo?
yen to kowe tresno lahir tumusing batin. Kowe tak kongkon keng supaya sabiyan tunggonku ngusadani kang Sang Prabu Jayanegara. Nanging kok mung tansah badal lan badal. Kok ya aja ngono toh Prasini. Jadi sampean meksa marang aku supaya tumuju ana ing Majapahit, Kakang. Iki mune bener. Lan maneh. Kowe ngerti kahanan ning omah. Awake dhewe sareng kekurangan. Mbok menawa wae yen tok ing mengkone awake dhewe bisa ngusadani Sang Prabu Jayanegara. Mengko entuk ganjaran. Sopo sing bisa ngrasakake? Ora liya mung aku kowe besok yen to duweni turun ngono Prasini. Jane yo abot banget yen aku supaya tumuju ana ing Majapahit. Rening sampean meksa marang batinku supaya aku tumuju ana ing Majapahit esuk-esuk. Nanging yo Kakang, Kepiye Prasini? tak jaluk kanthi banget karo sampean. Mengko sampean kudu ana ing mburiku. Mengko yen aku ana apa-apane, sampean aja ngruputke aku yo Kakang yo. Prasini. Tembungmu sak kelimah. Aku gelem sabyantu karo awakmu Kakang. Yen to ana apa-apane. Ora bakal Prasini. Ya wis.